Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, kita jumpa lagi di video kali ini di channelnya Aditya Putra Tama, keluarga terdedi. Wah, sore yang cerah ini kita masak-masak lagi di belakang rumah. Masak apa, Bu Didi? Iki kurarep gak bisa yang simple. Pengen ayam. Tak bumbu lada hitam. Wah, jadi ayam lada hitam. Nah, iki bumbune sing dicepake saus lada hitam, terus saus tiram, terus lada bubuk. Sing jelas bahane iki ayam sing wis tok rebus iki, Dik. Heeh, lah kan diunggu ngresiki lho. Diunggu ngresiki, kremes yang goyah kita rebus sekali. Wis, wijen kanggo taburan. Terus karo ngiris apa iki? Bawang bombay. Nah, bawang bombay iki karo bawang putih karo jahe. Nah, kuwi. Terlihat penampakan juga ada kolang-kaling, terus semangka, terus melon. Es buah seger tapi. Es buah seger. Es buah kan dodi rebus kae. Heeh, nek iki langsung. Es buah kok ya udu sebuah, ya es buah seger. Ya iki es buah tidak resmi menahi. Nah, iki wis di apa? Irisi kabeh bawang bombay, bawang putih, terus jahe ne rada diplenet sithik, terus diirisi tipis-tipis. Barang ini siapa nanti yang mak cekut, yo anget iki. Oh, enak. Enak yo engko kowe tok jahene tok yo. Ciri-ciri. Ayo kurmunga-munga kaya pas dek kowe ditinggalke lho. Wis siap bumbune. Set. Wah, iki. Pertama bawang putih sik. Digongso. Wis. Yang kedua, masukkan bawang bombay. Cimit. Ini nanti lagi kok kita masukin. Apa nih? Jahe ini. Oke. Langsung jahe ini beres. Setelah itu, tuangkan saus tiram. Sus. Amit. Saus tiram beres. Aku enggak kayak penyedap lagi ya. Soalnya saus tiram itu gurih. Terus tuangkan iki saus lada hitam. Anggo merek apa wis monggo iki gusak anone mergane. Lada hitam. Sing lada hitam. Set. Terus dikopyok-kopyok sik men rada mateng. Lagi ku dicemplungke iwake. Misal mau pedes. Dikirisi lombok. Jos banget iki. Nek ra saus anu. Saus pedas. Iki mericone. Jangan dong. Ora oleh dipedesi, gae. Iki lagi kayak merico. Bukan wis lagi hitam ning aku iki kurang mantep. Kurang mantep kayak merico meneh. Coba sithik meneh. Yo ben ra gosong dikeki banyu sik. Cus sithik wae. Sreng. Iki ambune ya Allah. Wis buka urung lagi. Setelah bumbunya sudah mendidih, terlihat bumbunya sudah matang, langsung dituangkan ayam yang sudah di rebus tadi. Jekengkeng ini PDS. Kur. Waduh, langsung. Tambahi air ya. Ditambahi banyu meneh ben bumbune ngresep ning nggon iwak-iwake. Ini tuh aire dienteni nganti asat. Wis ngresep ning daging. Oke. Diicipi sik. Yo icip ana. Oh iya. Wah, la ya icip ana ora usah dicipi yo. Wis genah enak. Tangane wong poso iki wis jandadi. Wah, yo adik wes sing ngicipi. Nanti kalau udah mendidih, udah resep, adik yo ngicipi yo. Asin belum. Iki sapi yo enak lho, daging sapi. Daging sapi di lada hitam ini. Wah, mantap. Ini ono sing duwe stok daging sapi sik simpen ning kulkas.
iso langsung dimasak ngene iki. Simpel banget iki. Wis iki gudinteni ngasih mendidih. Set kayak ditunggu karo nggawe es. Wah, iki sing wis arep digawe es iki seneng banget lho iki. Iki. Oh, nek mukuli enggak jadi bikin es lho iki. Aduh, iwo. Iwo. Siap-siap arep gawe es. Nah, iki engko arep diras ning nggon melone iki. Iki di nggih wadah sik. Wadah sik, kayak engko dikruweki, kayak engko dicemplung ke meneh ya Cen. Wis kok koyo mentok gawe angel lho, Dik. Iki wis kabeh muter disigari. Ayo copot. 1 2 3. Set. Ana apane yo? Ana cine. Wah, dedi banget. Terus iki engko dikruweki. Kayak diciduk-ciduk gue kembulan. Ah. Ngecas sih lu. Wah, penak ecah. Nah, iki wis kruweki ngene iki terus ngasih entek dagingnya dipindahke kono. Apa nek wis ya dicemplungke meneh, kene iki meneh diudak dadi siji. Dendi. Nah, iki wis rada asat terus di iki. Wah, kita beri wijen ini orang burning goreng. Burning goreng. Oke. Gerabang goreng. Wuh, mantep banget. Bumbunya keren banget. Joss banget, bumbunya wis mulai mengental. Sudah mateng. Wis langsung pintas. Wuh, iki wis dibunderi, glinding-glinding ya ono sing bunder ya ono sing segitiga. Wuh, semongkone mlinir kaya deknene mbiyen dek enom. Saiki wis mlinir neh, lah neh. Iki ya dibunderi langsung dicemplungke kene. Wah. Wow. Bolongannya jadi merah-merah lho bolongannya lho. Suarane lho. Waduh, Chan. Marai. Aduh. Aku kan dosa lho, we. Wong tau fotone. Ya ora kowe sing batal, aku sing mingin-mingin kok. Aduh. Nanti aku makan duluan ya, soalnya enggak puasa. Ya. Soalnya sakit. Oleh lah, gua ya sakit kok seneng kamu tuh. Lagi batuk. Ya. Wih, semongkone lho. Ini semongkone wis, Dik, ndak kebak, Dik. Oke. Wih, telung jenis sih saya nyemplung kene engko soalnya. Waduh. Kayak ayo. Ayo dibredelke. Dibudalke. Kucut. Wah. Cemplung. Dedi tani bar iki cemplungke engko kelengkeng. Kolang kaling. Aku kiket era kolang kaling. Enak kaya nek lengkeng di. Yo. Terus iki. Nah, iki kolang kaling sing wis di rendem apa, Dik? Tak rebus. Pakai apa jenenge? Pewarna ijo. Sithik dik karo cengkeh. Wah. Kok papi tahu cengkeh? Yo taulah. Pinter sak papi. Dendi tenan nek iki engko. Kui tambah meneh. Terus. Dituangke sirupe. Iki aku nganggo sirup leci. Waduh. Wah. Dedi nek iki. Kokean rai, Dek. Yo, engko tambahi banyu. kayak airnya. Tetap menyegarkan nih. Terus dimakan di terus sini. Diudak. Nanti airnya anu iso ambil di sini iki to. Heeh. Gelas airnya air. Tambah meneh. Nah, iki setelah si sirup karo air masuk ke es batu nih. Waduh. Nanti jangan terlalu banyak ya. Oke. Okay. Jadi tenan iki yo. Gas, buka. Iki wis mateng.
dipindah tempat eh. Saya juga ketinggalan. Oh, itu sing marahi nganu ya. Dedi ya. Dedi. Es iki masuk kabeh terus ditambahi bawang goreng. Iki dicipi. Dulit. Enak belum? Enak. Wah, mantap. Yo. Bawang goreng. Piru. Es jadi banget iki. Alhamdulillahirabbil alamin. Wah. Tas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa sudah berbuka puasa. Wuh, seger tenan iki. Waduh. Wah. Kolang kalingnya bu, nggak dapet. Wih, kolang kaling, mantap. Lagi bu. Oke, nanti tambah lagi ya. Makan dulu. Waduh. Kolang kaling, wes kolang kalingnya wes. Oke. Bes, gitu aja bu, ngurut nambah meneh. Oke. Berdoa, ayo berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lapa suntu wabika amantu wa ala rizkika aftortu birohmatika ya arhamar rahimin. Amin. Alhamdulillah. Iki aku langsung ngarep 3 jenis. Cukup ra yo? Satu-satu. Yo. Ya rasane janda permata nek ngene iki. Semangka ne sik. Terus melone. Enak banget. Kelengkeng. Seger tenan iki. Lagi langsung. Ora sabar aku. Seger tenan iki. Saate mak. Iki kok koyone aku kepengin nek tak tambahi lada piye? Oleh to iki? Tambah iki bu, dendi nek iki. Sik, mikir. Nah, wis ditaruh. Wah, sik tak icipi iki ne tok. Wih, ayame monggo darumin. Kan mau dimasak ngasih disat. Terus kuahnya ngasih kental. Bumbunya masih tekan jeruk. Lanjutan. Serak rasa sabar anggus gaul. Ini daging. Terus kulit. Kulit tuh kesukaanku Jopi. Enggak. Mana? Ini. Wah. Monggo darumin kula sampun kemecer niki sing midhuke kayane ya. Lanjutna. Mungkin mau goreng tempe diwisan. Oh, mantep nang. Sing midu kan wis gak wis. Gak ayo, mak ambil. Sing ojo daging. Sing balung kowe. Yo, balung tok. Yo, ora apa-apa mak nek diokot-okot teh. Ku kegiatan nih. Lha ora ono kaya. Yo wis sak-sake. Wis. Wah, dedi tenan iki. Yo. Mau wis jelas kelis. Masaknya simple tenan. Aku mau dulu masak lagi, masak sih. Enak banget. Enak. Pas toh. Bisa pas toh. Tadi mau mateng ngesok lu.
Terus bumbune sing ayam lada hitam iki mau ayam simpel banget to bumbune kurang. Dan yo enak tenan. Ana nang asin to. Oh, ora. Enak aku kita. Iso nek kon nganggo. Nggo tangan to. Tangan. Apa? Sendok. Nah. Karena Fatin mau wis apa? Naem. Mergo ora poso. Ya tidak iki gaduh menyang aku nasi. Nah, aku tuh ngiler lho, Bu. Cepet kulit lagi aku. Ya ada no, good city tapi mau guys. Ya mau. Ini ya, tadi. Kulit, good city. Kecil lah kulitnya. Ini. Ini kulit ini lembut. Iya, kenyal. Masakan iki mau blonjo tak piro, Bu? Ayamnya aku beli setengah kilo iki 19.000. Saus siram karo lada hitam kayak mau 5.000. Bawang bombay aku wis duwe stok. Tempene 3.000. Iki buahe melon karo semangka. Aku beli semangka kabeh kemu ya ning lak ora kanggo kabeh. Aku tuh base 30.000. Wah. Weh. Iki mah ya sekitar 50.000 60.000 ya. Kuwi ya sisa lu gawe es buah tekan stok. Heeh. Ramu sehari kita tekan sesuk harus sesuke buahe sing cukup. Tinggu bertiga ini. Nah, terus ayam ini bisa dinggo tekan ku sahur. Wah, jadi referensi loh. Ya semoga bermanfaat menjadi referensi. Ayo pamitan dek, menyapa api sudah habis. Terima kasih yang sudah melihat video ini. Terima kasih yang sudah apa dek? Subscribe, like, and comment. Dan yang belum subscribe, yang baru menonton video ini, jangan lupa untuk di subscribe. Matur suwun. Semoga kita selalu diberikan keberkahan, kesehatan, kekuatan, kemudahan dalam segala hal. Amin. Dan diberikan yang indah-indah di bulan suci Ramadan ini. Amin ya robbal alamin. Salam untuk Indonesia Raya. Ngopat-ngopat balung. Salam sehat tentrem untuk Indonesia Raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.